perjalanan mencari ramen. Woo! Bersama Tia. Monggo, Pak. Ayo. Lah kok dalane angel gak nggae tangan siji. Oh lo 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 lo. Yo dalane mlekuk. Wah iki. Bah, iki kok iso balik ora iki? Duh, kaya ulo ngene malian lakune. Lululul. Duh, lah piye iki aku iki tangan sitok e. Lululul. Video. Siaran langsung iki. Konten kok. Ora nek sinyal kene siaran langsung. Enak sinyal ini. Paketane sing reneng. Ono ramban opo iki ngono-ngono. Endi to? Gunungan. Apa rambane? Lagi tekel ngiramu jan. Seguran ngiramu. Golek ramban pemirsa. Kurang mulai kentung ya. Iki gula apa ya kia? Dicampuri lam kerah tanah ini lumpuh nih. Saya buka video kowe. Mungkin ganggu lah kau malah video itu. Lah lah. Kancane makan kentang nih. Ya, wih, kenang-kenangan bu, wih sih neng Indonesia loh, wih jarak pelungonya ado. Kapan neh lho mlebu YouTube golek aku sing anu.
opor, jenis dia opor. Lek campur-campuran, campur raitan lu ya kena. Menurut campur raitan lu marah. Oke ya. Nah, ini enggak. Ini enggak ini. Ini bukan pemudan. Ini, wak ini. Tergisi lo. Cuh angel ya. Mosok sak nang sing penak ya ya. Sto, santel. Rat nyandi to iki. Iso ora? Endi iso kelamban? Hmm? Ora mbane endi? Bareng. Pokoke nek koncone ngene nang ndi budal iki. Ayo, mlaku tapi. Baik. Kau gunting kok sama kuburan? Hah? Ini gunting. Ini apa? Harit pun di? Baik. Jadi dia lagi kabeh sama soalan. Ini apa? Orang. Teh orangnya ulri ya, ini aman ya. Ini ramati ya. Betulnya. Jadi saya enggak mati lah ini. Pokok ini ini rapetan ini. Yang munggah bacok ya. Iya. Ya. Ini mau ngalor ah, Pak. Apa pun. Sebenarnya itu. Kayak itu mau kan orang ya, Pak. Iya. Ini nak sisi. Ini kayak lam arungan orang. Iya lah merah kok karet kok. Rambutnya rak. Ini buah. Ini buah apa ya. Terus gelek rene to? Bro, entong kan wes. Masuk. Mane ra gelek menas ta iki ya. Tahu? Tahu gelek lamban kene. Ya karo sapa dai? Bu. Oh, kelamaan ta. Ini papa pe daerah ini.
banyak ulernya tau kok beri-beri katanya bilang kita harus berpetani bahaya. Mas dadi lempokne tak aku mesti lele aku blak blok blok ndang ngolah iku mesti ngonteni kok ring suwi mesti ya. Apa? Orang pada seneng kok. Doyan wis pokoke campur-campur. Karo rayut-rayutan kuwi lho, sono-sono. Nang ndi ngalor to? Posisine ngono. Jaret kemu kae. Wis rambane sik no. Go tu. Kae larit ning kono lho. Heeh. Rambane sik pondongan. Dale ngenteni pirang dino engkas. Tahun baru lho. Iya, guys. Dari sapa? Tapi tembak iki dale ya. Nyapa? Taiwan. Rodok ruwet. Di barang njoba kono ngendi? Kene. Ndek yo. Lagi dong, tel lagi ini sapa ya, ya? Nih, Bo. Halal yo. Halal. Gajahan wi yo. Dalang-alang wi. Leh leh leh. Wong wini kaya ngono. Kaya ngono. Kaya winjo. Nek telak-telakan barang iku. Yo. Perang go tali. Cek ayo. Kok rene susu manuk neh yo. Iki ra tandur ta ya kene ya? Opo orang to? Iki lho emah tuwek ya eman ya ya. Kira mok pun resi malah gobrok itu. Lah iki lekas sok iki san. Kaji ya. Jadi kata teraka. Nah iya eman eman. Selain itu. Apa tau? Se se se. Orangnya banyak ini. Mau pirang tau loh. Ya udah semua pirang ya. Sumpah tau. Bruno. Mau pirangnya oke. Baru tak banyak sini gono ya. Iya. Ngerti? Iya. Gak iman-iman. Jadi anu loh.
Kok ora sumber nang isor neh? Apa-apa. Antara gum iki. Ngarepmu semua kayaknya. Mulai guys. Jalan pe. Kena gunting lo ya sendiri-sendiri ya. Pengwernane pau titik ya. Enggak, mek warna toy ya. Aku upload lo juga terusnya ayu lo sini. Buru-buru yuk kasih kebean set apa-apa sembreto si jiru salah belum terubus ngebos sembreto terubus. Kiranya blok ini. Oh. Jang. Kuru-kuru. Ini bagian duit deh. Ini tak semut ya. Hilang ini. Eleh renek lah isan. Isan? Hilang ini nanti ya barang. Mulai. Oh ada nih. Mulai. Bubul. Gila sok eh. Terlui loh. Tapi rata cocok penekan deh. Ini ya gitu. Wis mulai kuning. Rek. Kang ambune sira karo wadah kan karo lah aku. Mari. Oh. Wah, lah bisa lah. Babak pertama kedua pun kalah. Salah aja kok. Eh? Salah paling ngamen aku. Terus. Ora iki. Beh, betek
kayak dregel tanganmu lho. Kok kayak mlati karo tetek-tetek ngono lho ya salah. Karo mati ngono kuwi lho. Sing tenan to. Wes apa salah. Nek jebok naritmu. Enggak apa ini lho. Tolong gue tayang guys. Nipel. Coba yuk. Di. Ancane jam 7 punjul tekan teko Malang. Kapan? Mambengi. Mosok. Ya Surabaya macet tak. Lah ge acara jam piro? Lah aku mari teto jam piro ta? Jam 3 lah e. Apa sak teko-tekone ngene? Jam 3 isuk. 3 anu sore. Budal kuwi jam 7 bengi isuk. Oh. Lah ge nang Malang udan. Kapan to Malang to? Dingin lho. Dingin isuk. Heeh. Ya jam Surabaya nek berarti yo. Heeh. Iya. Lah nang Malang udan terus budal isuk jam 7 to. Iki apa sambungan ya? Heeh. Bung. Jan ora? Jan no? Oh iya. Terus mari ngono. Udah jam 7. Teko kono jam 09. 2 jam. Ketol to? Heeh. Tol Malang iki. Ya. Bisa ngono. Jam piro tetane? Piro? Tengah loro. Ipoke. Yo ora teriyah ngono. Oh. Dinane aku yo tengah loro. Lah kok jarmu jam 3? Ngumpulne berkas. Oh alah. Isu anu ngumpulne berkas e? Hmm. Wong 09 barengan iki. Isu ngumpulne berkas. Terus dadi ngenteni. Jam 09 sampai jam 09 loro ngenteni. Eh, aku ning warung sampean. Mangan sego. Enek bakso mangan bakso. Yo, ngubet teh, es teh pindho. Kopi pisan. Sampai tengah loro iki gendeng. Ora ngising untung yo. Ngising ana kamar mandi. Oh. Sing tapi kan ora kepesek to. Yo ora, ning kantor. Ora yo ora ngising ae sampai am. Yo. Adep. Nang kantor Teto. Mari. Ya sing PT Perwat sik sampai jam 4. Ngenteni mangan iki suwi. Kuwi tetone piye yang gede PT ini ngono ya. Ning kantor ono nyocok ni jatah ta tahun. Enak bae. Tetan. KTP ini 23 lho. Heh. Kalau orang 23 lho. KTP ini di kek ning ngono ta. Nama jenengku ya jelasno tempat tanggal lahir. Ntar 12 Januari 2002 belum pernah ke Taiwan. Wis nek muni ngono tak. Ngono. Heeh. Nek muni ngene tak. Wis. Kurang? Heeh. Yo alah. Teh akhire gek sak ngenteni sak menusu ini yo. Harus sidik jari. Oh. Jari sidik jari. Iya. Mulih macet nang tol. Nek truk tronton guling. Bawa kayu bawa nang lho. Oh, macet nang dalan. Jalan sini sih. Iya. Gini ya. Antara nah yo. Barang. Engko kakean enggak blenger. Hah? Isi to antara sini nah sak bentar sana. Odot-odot ini malah doyan lho. Nah. Mana merah doyan ya? Wah, tepak ya pemandangannya ya. Penting mong. Ini kira aku rata-rata nak. Apa? Juku itu. Nah, aku tak entek ni rizik. Kau yang ngelor ke? Iya, tang cuwili tak gue balik ya. Rata-rata nak. Juku konen kita aku. Tengah-tengah. Yuk gelis toh, kamu rekam masih 4 menit loh. Terus berarti ini? Hmm? 7 kok maksimal? Maksimal pitung diukur. Beh, suketi lemul-lemul lo ya. Radiriti. Ini papan sih. Beh, sampai tua-tua eman-eman ya. Ya, kekotok di tandur nih. Lagi lombok muwah ya. Wah, ini sampai nanti lagi. Tates lagi. Lombok ya nih.
apa sing enek gubuke dhisik? Oh. Kuwi lho. Ketok e. Nang cekel-cekel kan enek gendeng-gendeng lho iki. Oh iki to. Nang rumput ini. Oh, omongane. Iki sudah kalah ini. Ora nek sing woh ya gedange ya. Kapan wi? Wis luwemu ya malah ya. Iki ya. Arepne ya. Heeh. Kok kira mau ke kayu to ya? Bayo eman-eman lho. Iki yo sae manen lho ya niki. Ki mak jelang-jelang merah malah gelis. Sampai kuru-kuru karo kidule wi. Kidule ya peneke engko. Sampai menggerek wi. Wi. Eman-eman lho diopek gogro kok. Wih lho ya, kayak udan nih lho. Wah, ketengan ini pernah seneng, pedes, sapi. Terus ya.